Aku ki kaya diarani sombong ki lho cah. Padahal ki aku wong yo sederhana. Sopo wae tak kumpuli. Mosok diarani sombong toh. Aku lho terus terang. Tuku rokok wae lho ngecer. Ketengan ki lho. Aku nek tuku rokok ketengan. Iki lho rak percaya. Tak budoi iki. Aku tuku rokok ketengan. Di cek dia. Ketengan aku. Lho. Oh, iki. Ketengan. Siji tok. Nilai kretek sisan gitu. Iya, aku mah ngandani cacah iki. Bingung aku sampean. Keteng. Wong kadang we siji tak nggo 2 dino. Oh yo kadang ku yo ketemu wong-wong ngono ki yo. Ketok njaluk. Ya aku ngono ki wonge. Tapi kok yo jek ana sing nganggep aku sombong ki lho. Sombongku ning ndi? Mbok yo nek aku sombong dijawe. Ya. Kesel aku nek diarani ngono terus. Aku ki wong sederhana. Wong aku nek tanggo mati ki lho aku ya malu ngangkat. Padha karo kuwe no to. Sembarang gak kumpul. Lah kok diarani sombong. Mosok yo aku apa-apa kudu. Aku baik lho. Aku nggak jahat lho. Loh. Keliru. Buat sekali-sekali ini aku gawe seneng. Diarani A I U E O iki aku ya menang. Oh my god. Tapi nek menang terus lho. Dikira mayit. Oh my god.